Pak dokter lek menehi keterangane mbok iso sing jelas. Ana apa to, Kang? Dokter mbok salahke. Aku wingi kan awakku kurang penak ngono to aku periksa. Yo, periksa terus doktere ngomong apa? Oh jere Pak dokter enggak apa-apa ini Mas Budi cuma kecapean ngono. Lah wong pengangguran kok iso kecapeane piye? Terus ditutul-tutul ngene aku diwenehi obat ngono. Ini obatnya diminum 2 kali sehari ya. Yo, 2 kali sehari terus Air putihnya dibanyakin kalau minum, terus nanti jangan lupa istirahat. kuwi resep dokter kudu mbok turuti. Ayo tak turuti ngono. Nah, terus dokternya mbok bayar piro, Kang? Bayar 40.000 lho Pak dokter. Larang men to, Kang, monggo aku mak 7.500. Mulane sugih-sugih dokter. Yo mesti sugih wong sekolahe ora gaten teh akeh. Terus teko omah yo tak turuti, tak ombe, aku ngombe air putih sing banyak ngono, terus aku tak tinggal turu ngono. Ya aja lali makanane arang. Yo tak karo nggo makanan ning sampingku ngono lah bojoku. Lah kowe sedina kok gak mangan kena apa Mas ngono? Nuruti Pak dokter kuwi jare kon ngombe obat 2 kali sehari, terus kon ngombe air putih, terus kon istirahat. Lah iki makanane kon jogo. Lah aku gak pangan. Lah jare kon jogo yo tak jogo tok to engko lek ono laler ono apa aku ngono. Ora bojone tanggamu sisan mbok jaga. Dong ora.